sira ngono ora. Nek tak waspadakake saka sandang lan penganggomu, ora beda kaya dene Nalendra Geng Bineta. Sapa sing dadi arepmu lan guringen di papan dunungmu? Ya aku Gonjang saka Kadipaten Lamongan. Gonjang sing siji, Aku Wijang. Bali sapa? aku Sadara, klebu putra ana ing Kadipaten Tuban. Sadara. Gonjang lan kowe Wijang Sadara kepiye? ninggalake Kabupaten Lamongan. Kapara ngirit 1000 cacahing prajurit cedhak ana ing Kadipaten Bojonegoro. Ana wigatine apa? Pancen kabeh wis tak sengaja. Ado saka ing Kabupaten Lamongan, cedhak ana ing Bojonegoro. Mundi dawuh saka ngersane Kang Mas Hendra Katong supaya aku nglamar Kumala Retna. Ngelamar Kang Mbok Kumala Retna. Gonjang lan Wijang Kepiye? ndadekno kaweruhmu yo. Nganti aku ninggalake Kadipaten Tuban cedhak ana ing Bojonegoro. Cethane yo aku bakal nanjake lan resik. Jalaran iki dina Kang Mbok Kumala Retna iki wis dipacangake lan Kang Mas Wiratmaya. Sadungkapan malih ngenteni dina Resti Manis Purnama kaping sepisan. Kang Mbok Kumala Retna antaren Kang Mas Wiratmaya bakal dipun dhawuhake. Iku lak lagi wae pacangan. Lagi pacangan. Pacangan ngono ana loro. Aduh, Pacangan dadi karo ora dadi. Sing tegese piye? Ya nek ora dadi kuwi yen sapa wae ora ana janur melengkung bisa direbut. Iku nek ora dadi. Heh. Ning sing tak jaluk Kang Mbok Kumala Retna antarane Kang Mas Wiratmaya nggone dedaupan nggone bebojoan iki dadi slawase. Alares. Ning kabeh iki didopane bakal tak purungake dina Arep iki. kurangake. Iya. Iya, ora iso, ora Loh, iso. ora iso? Sajane. Lho, sajane kepiye? Ora ngerti wong rabe bojom tak jaluk oleh apa ora? Bojone sapa? Bojom. Entuk. Oh, wong bento iki. Loh, Kok tapi bento yang piye? Loh. Kok bento piye lho? Entuk. Ijaz Joko. Joko. Ke Joko piye? Oh. Late tuwa. Loh, sayang ngene. Joko rene tuwa. Lho saiki Joko iki ora mandang tuwek lan nome. Wala iki berarti Joko nyandung lumpang. Maksudnya nyandung tegese piye? lumpang iku. Tegese piye? Nyandung lesung. Ya tegese piye? Weh. Sangare, Cak. Sangar piye? Aja mbok anggap tuwa. Kadang kuwi iki ngene, lake delok umure. Umure pira, Mas? Takoki. Pira didono, Dik? 17 tahun. Walah, Oh, 17 tahun. wih padha karo anakku diancuk kowe. Jangkrik kowe. Apa kowe yo duwe anak? Sapa? Yo 17 tahun. Bojoku, Cuk. Kowe duwe bojo? Gak Nek duwe bojo tak peke pisan. Ora. nganggo ageman ora sembodo belas. Ora sebodo piye? Kok sing kene merah putih. Lah kene Kene merah putih ngisor sikile kok kresek. endi kok kresek jeng? Wah, Bang Bayi. Timbang sikilem kene ya kaya mentok. Sapa? Kowe Lah kene pemain juru silem kok. juru silem kok. Silam. Damar mancung sinupet. Iya. Tune wis jam 12 kowe aku kudu turu. Dan no. Ngasih ngantuk aku. Karuan sisan. Oke wis turu ning maratuamu wis sak sore. Piye Lek? Kono Lek Anto. Lakon sing mbok sengeni aja wong kene. Dene Sing arakno iki yo antok ngantulani lho. kok iso kowe nyandake? Nek mregawene ning iki lho merah putih ngandani wong kene lakon delok iki dhek iki macak ganteng. Mletene. Kena apa kok? Bek maca ganteng. Biasane Joko Kendil. Mulane njaluk lakon iki dhek iki macak mbarek. Oh, ngono. Mergo mertuane delok. Mertuane sapa? Ngene kondo iki aku wis metu-metu apa kok ngantulane kok. Mertuane sapa kaya roh kae? Wis do tak takoki, tak tawani lakon Joko Kendil ora gelem. Oh, apa mbok akali rek kok. Aku ngene sing sobek ya aku. Sobek iki manggon ngendi? Ana sobek kene ngenyang regolo liter medhon 1 juta Aku ki wis kowe kadung seneng jebule. Anu bol medhon 1 juta. Oh, kowe iki aja nglirokno aku. Lah piye sing mbok kirana iki pawongan. Aku ning kene wis ora bayaran.
juta. Tenanan ora kok iso. Kene mbok rego 10 juta. Saking sukake jare ketoprak saka Jepang. Jebule ketoprak ngantulanan tok cemong. Aja nggawa ngantulan. Ate ora bal aku wong kene meken karo mbahmu kini. Bojone kok ngantulan. Aku gotong kayu karo Yuton barang. Bojone. Ya ampun. Kowe nek ngomong aja ngendhomono. Kowe iki napa lagi delok Kartini? Kantulan anu bojone Darman. Kartini iki sapa? Ya ampun aku ya pingsen. Kowe iki nek ora ditemu anake Kartini sing jenenge Epi. Lho iki ora payu rabi tak ndani. Mang wis tak kandhani. Mbah aja ndelok aku kok ora kowe mundhak isin. Lho malah nglimpen numpak sepeda mbek Darman pakrake. Ya kene ngono mburi guguk kabeh. Guguk tuku warung manis kene apa? Tuku warung manis. Senengane mertuaku karo manis untune entek. Apa buang kok. Hol. Lho kok mbok rewangi niki lho. Didelok marang tuane kok dedek lho kok ora isin. Sapa? Kowe. Ate isin gene nek oleh rokok ya tak kek lambene. Mbok kei rokok. Rokok apa nek kene ora oleh jatah rokok ya umbut ngelet. Saking sukake wong kene, rego wis dadi medun 1 juta gak apa-apa. Sok mben malah ning kene mok 9 juta. Lho. Mang 10 saiki malah medun cara Rasane aku tok kowe gak ana. Aku ning ndi? Ya wis bongkok. Lanjut kan. Piye? Aku ketelak antek. Yo. Sing Wis kebangetan. pokoke iki ning kene ae. Arep Pak Ojo Udo. ning ndi-ndi. Mang wis pun nyaro selawe ya wa lara nyaro apa anane. Wis tak kono selawe malah. Sadoro. Ora penak. Lanjutkan, Le. Melok merah putih aku jak sangang kula lah gelem. Melok ning merah putih lho. Pangkate dhuwur. Putra ning Kadipaten Urung sik, urung sik. Lho kok muni pangkaten dhuwur. Wong kowe karo aku dhuwur aku kok. Lho cah sak meter motor kok mrento sembah. sing tak karepno iki nek perkara dhuwur aku ning pangkate dhuwur aku. Dhuwur aku. Apa kowe? Putra galung Kabupaten Tuban. Alah wong Kowe iki mau tak prajurit. Ojo prajurit kepayo nangis. ora tak tanggo dhewe ora tak papani. Aja ngono to. Durung sing kelemo ndak ye. Delok. Sepatu lho nidaki wong. Lho. Lanjut. Gonjang lan kowe wijang. Sadoro kepiye? Pak aturis pisan meneh. Aja pisan-pisan kok bacotake. Nek kepengin munggah Bojonegoro, malamar dening Kang Mbok Kumulor. Yen aku bacut. Sing tak butuhke Kumala Retna. Ora beda kaya dening aku. Nek pancen iki dina kok bacotake munggah ana ing Kadipaten Bojonegoro, aku sing bakal dadi pepalang. Sadoro, yen doman kono ning papane dadi palangku. Rawe rantas malah para utuh. Prajurit! Rame wadya kumara gandhe beri
ping madya bolong sang pate kang minangka cucuke madya bolong Wedok anak wedok disapeh gelem nek wong lanang
Wes aja aneh. Iki kena tak nggo para bakat ini karo Darman. Bajingan bangsat. Bangsat kowe. Aku mulai banyak tentang aku. Bul. Lanjut. Malah do rembukan PKK. Dar kowe modal. Ayo usah karo aku le. Atam, aku ada dadak lek nek kowe kena aku. Lek kena ndi? Kono. Matane. Lha, kone kowe. Lah, kone ala. Ana wong perangane ngesek kecipratan darah. Ampun mbok sampun ampun. Gak darah, senut sapa tak idonane sing kene. Idone. Sing wani. Kowe tak bom-bom iku. Sing keras. Hei. Iya, gani mewek. Asa mesti karo kowe. Gani piye? Gagah. Gagah ngene. Gagah. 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 Wes gagah. Aja wedi le. Atik atone gambar gerah aja wedi. Sing gambar gerah sing gerah iki lho. Sing di. Delok. Iki gerah iki kucing. Perangi lo aku tak melok. Ampun Mas ampun. Dan nyepro aku utang yo lunas Utang piro? Aku utang sejuta nek kok lunas lo. Aku yo utang kepitu utang. Yo lunas Mas, Mas. Ayo. Duit para jatuh ringane kok utang. Iya. Ayo lanjut ke arep teteran kok. Teteran Pak Agus.
Diganti moto. Moto apa? Moto pindang. Kowe lara gak iso kedep. Belum lah terus. Nek aja tenanan ah. Orang arah. Moncrot malah. Oi. Oh, kau Nyos. Aja kowe Nyos. Loro kabeh laran sik Nyos. Dinten kene. Sendi, sendi. Iki lho penak langsung bar. Mo. Kowe laran mau langsung bar dia langsung wis kok. Ya, ya. Saiki sentimen kok. Wendang ora ono bare kok. Laran sik mono sih lho langsung bar dia ngono. Lancang boyo. Ayo. Oh, eh. Oh, eh. Oh. Oh, bar. Bar bar. Ayo, Maya. Oh. Kita kok ditake aturan. Nang kelo. Sing krelu gorengane kok dirungokno. Tak boleh bintang tak gendung. Tuh. Rumet ta ora? Kalah doang nang barang. Hei, Prei. Kok rene. Wih, mbak aku bayar bang kowe kok Prei. Resik aku resik. Iki bayar apa kok praise? Bayaran 150 aku remuk. Apa lho tabuhan pinuwe ngono kok. Kanan. Aja endo. Hah? Aja endo. Iku gak ngerti. Gak. Anane mangkel karo aku. Apa? Tahu seneng anak ora keturutan. Cah iki yo. Saiki mang. Cah iki. Mulane kudu emosi karo aku. Oh dendam. Ayo. Ayo wong pira tak cakem. Aja ngomong ngono. Gak oleh. Ya ampun. Dendam to. Bringo sucuk. Tiga ilis. Alah. Masuk angin. Masuk angin. Masuk angin. Kena apa? Masuk angin tak piye? Masuk angin. Ini ki apa? Wong Jawa. Yo, Aku zaman kene menten diwarai Mbah Mukine nek masake dolel PO. obat apa nek? Obat kuno adae beling tutupe abang. Ora. PO aja kaya bojong. Cuk kene. Rene masuk angin malah silite mbok rensere masuk. Mulane nek aku lho. Iku gak tata piye. Heh, Aku tambah dhewe. Wah, iku ora tak lawak. kene yo. Salah target. Oh, aduh. Terus. Guyu ah. Guyu. Aku ngene. Sajane. Kenapa apaan iki? Terus mana? Kene nangis kowe. Nek nangis aja galak. Matang ngono kowe. Aku nek nangis aja galak. Tapi mewek. Wedi ya kek kero. Terus. Nangis iki lho. Nangis.
bojo tos kene. Kowe sing galak kok. Sing anu sama mah. Kowe. Ini. Lah kowe gak. Ya tak tak seket kok kowe pegel mulai ya. Kowe ini mana? Katine bagus ini. Aja delangat-delangat pangucapmu kowe wong Lamongan. Ayo, ning papan kene dibuktekake. Wong Bojonegoro apa wong Lamongan sing bakal dadi wangke. Tugas tembung kok ana-ana dhewe pengarepanku. Nek pancen ki satria maju sak jangkar dendeng kula temen. Kelaku tak besar. Maju sak jangkar. Wah!
piye aku dudu wajah satria? Ora durung sing besar kulite ke mlayu ninggal kepalagan. Mangertenono Gus. Ya, Aku ninggal kepalagan ateges kalah karo kowe ngono ora? sing lawa teki mbok karep piye? Nanging aku golek papan kang sempit kanggo mbuktekake wong Lamongan apa wong Bojonegoro sing bakal unggul krigane dina iki. Yen kaya ngono karepanmu, ayo ditentokno kowe apa aku sing bakal jempelang depane. Ayo, yen kowe prajurit kang pinunjul, kebak aji jaya kawijayan. Tumpak blekanon papan kira bakal mundur aku. Yen mung trimo perang aku sing bareng kandhane kowe tak kira ora ana kerampungan. Dina iki kanggo adu kasedan adu pian. Ya! Wong Lamongan, Apa ae? senajan to kumin doyakso kang sampun gedene. Ning papan kene wong Bojonegoro kowe iso. Sawangun. Natang karo ayo iki. Aja kulite kembari aku. Suku nyawamu ora wae. Yen iki gak gelem sumingkir kelakon mati niki. Nantang karo aku. Saiki padha melo dadi rupa aju arep pilih to ngarep apa kok ngguri aku ora bakalan mati blakno dadam yen ki matur. Ayo. Iya.
Siap, tawur. Gelut. Gelut. Gelut nganggo irama. Gelut tak umang wingan. Kokono junggo kowe kokono. Kokono lho. Tak kadak no. Siap. Iki lho nek ana kowe sing dadi swara. Iki maning kene banjir kucuk kok malah isin to. Tenan ah. Dikire. Urung tak nggo. Urung padha mulane. Padha teh. Oh, dia butuh ora tau singkatan. Ora ketok. Lanjut. Aduh, aku tani, cok tani. Mata. Hei! Aja tinggal lah. Mata melaku di tandaman mata kok kesandung iki lho kok malah kene wis kesandung. Kepleset iki kok. Bingo. Tak wis sore kesandung iki kok kesandung kene. Wis ayo langsung metu. Iya. Ora usah kesandung wis asep. Enggak usah. Ini lho, Cok. Ning kene iki mergawe nyenengno wong desa Nglangitan sedekah bumi golek pasaran. Pirang-pirang tahun desa kene tanggapno ketoprak Trimanggala Budaya, ketoprake Bapak Sukono, dibantu Majakiran, Mas Boso dan lain-lain. Ngono to, Pak. Jebule ngono. Ijazita urung. Antok antulan sewonge ndik sak meter kotor. Alah iku nek wong panjel liwat iku ya iso. Lho, ndek akhir matene lepon tak aki. Ayo saiki ngene ya Padang, ayo balik delok Taman Sari diteni wong sakmene akine. Ayo bali Pak, ayo bali.